Kuyan cik-antik wang kene wong tuaku ya Sudarmaku Niranda Kawaca. Kenging menapa ngaten sinuwun? Ngerti ya teh. Nggih. Tenane kabeh iku mau wong sangka pawekane wong-wong ing Mamenang. Kok ngaten? Sedaning Rama Prabu Niranda Kawaca ora kapundhut marang Bathara Kang Maha Agung. Nggih. Nanging dikrenah wong-wong ing Mamenang. Mamenang. Upama kowe dadi aku ana kepiye teh? Jeneng anak dianak-anak aku. Kudu bekti setia tuhu dumateng tiang sepuh. Iya, upaminipun tiang sepuh mangan sak cokotan tetep eling dumateng anak. Nanging kene menapa tiang sepuh dipun krenah dening asanes. Panjenengan kok kendel kemawon menawi kula luwih tak raos sing manah kula badhe madosi tiang ingkang miloro utawi nyedhani ing ngira. Nek kaya ngono teh ketokno wadya Balapara Yaksa. Nggih. Oe tumuju ana ing Mamenang yen perlu Mamenang digawe bumi angus teh. Sampun mboten kirang prawaca kepareng pemandhap barisaken sedaya. Kono-kono ingkang tindak nyaku mengko sing manglun ing buri kula teh. Kowe tak kumpulake papan iki. Sinuwun Prabu Meru Supatmu. Ngutus marang aku supaya ngepiakake kowe tumuju ana ing Mamenang. Lah, lakumu kabeh karo yaksa ilu-ilu Banaspati gendru nenekan socongan iki dibudalke njaluka karo kanca-kanca yoga ya diiringi jangkrik singkong ben supaya greget ya sing penting gambya Yo soy
kula wau aring-aring baru menika kula embah nyatan cecitan sareng maju kang sing benten kali wijanar kula kambuh malah boten lewat wijanar kula kok kula pinter banget ya soal wijanar coba tak salaman sih kambuh menopo sih yang terpancing kaya ngomong
saki enggal matu sejatine ana wigati apa mangsawangen kanggo kula wedah sak menika kados pundi sampun ketinggal dewasa ta dewasa mitek upami kula mengku salah satunggaling wanita kula sengkakaken utawi kolenggahaken pinangka karo prameswari wonten ing gunung ngados pundi kanggo ya wis pas to yai pancen wis titi wanci sliramu kuwi kagungan sinipun napa nggih kanggo napa nggih pancen bener yai kanggo nek seneng lho kapolo ingkang kula kersakaken menika mboten jempi prayangan mboten salah satu galera seksi mboten kapolo lamakipun jalma menungso kapolo jalma menungso nggih terus pundi bisa ngelakon to yai mersu waduh kanggo kula ngertos pepacoing para dewa menawi wonten salah satunggaling titah ingkang ngancai utawi mengkang pranatan para dewa niku pikantuk siku dendaning jawata menawi kula kelampah garwa salah satunggaling menungso najan to benjangipun pikantuk bebendu napa kemawon kula sagah anglampahi kanggo pun saya kula bangsanipun raseksa. Kudune kedalepan raseksi ngono. Kula mboten tresna najan to raseksi niku ayu-ayu ning babar pisan setunggal kemawon mboten tresna. Kula badhe ngitung pandoro. Nggih. Lajeng sinten? Pamit to. Ingkang ing mriku suwijine manungsa. Niku sinten ingkang pianis? Ingkang kula tresnani menika inggih kawula utawi keluarga wonten ing Mamenang piyambak. Ing Mamenang. Nggih. Ing ngono kanggo pestepan karo omongan kuwi. Sampun kanggo, sampun. Lajeng banjur sapa Yai Mer? Boten wonten sanesipun namung panjenengan sak katrinipun. Dos ngaten amargi kula menika pengin mbales sedalipun tiyang sepuh kula. Kamangka tiyang sepuh kula Rama Prabu Niranda Kawaca sedalipun boten dipun pundhut kalian Bathara kawuh agung. Kaporo dipun grenah warga saking Mamenang. Mila saking menika kanggo kangge nambah rengkaning marah kula panjenengan sak katripun kersa kula kaya wonten ing negari Gunung Arta minangka garwa lan garwa kula kanggo Kyai Mersupat nggih pancen rikala semana wong tua kuwi kapundhut sedo ki mergo saka wong tua kula apa Prabu Sri Adi mawon
najan to kula nampi kanugrah wonten ing gunung Arjuna. Rasa atus kula jeneng kula niku mun mangertosi lembaranipun melampahan wonten ing Mamenang lan gunung Arjuna. Mila saking menika kanggo kula nyuwun kanthi sanget. Mbok inggih mboten sah angel-angel sampean mang purun lan purun kalih kula. Nuwun sewu. Kula menika abdi panjenengan. Nanging kula mangertosi tatanan yang bebrayan. Wong bebrayan menika terus ngolah terus. Menawi boten terus thank you.
botipun kula tresno kalian panjenengan Sabka Trinipun. Tiba kosong balen. Sing kudu welas kisliramu lan kampung Sabka Trinipun iki ayu men sepatmu. Sakira duwe nyumbang ponakan iki. Apa yo mentono ya iki. Nek kula welas kalih panjenengan Sabka Trinipun sampun kawula. Penjenengan sakatipun boten kagungan garo. Mongko putra ingkang penjenengan ban niko tasih betah agen. Bapakipun utawi betah agen kakung minangka mlentah kalian putra-putra sampeyan. Nuwun sewu ndoro. Penjenengan seneng buta wedok. Apa? Buta wedok niku kambang cakep. Wah. Sami kalau sampean. Nipun. Cangkeme ya apa? Tutuke ambo. Ben boten idep. Untune nganti metu. Bot pajak. Sakniki gumantung panjenengan sak kati. Segara mboten sedhi dadi. Belum napa belum. Yen ora gempak rudo paring peksa. Eco wonten ing pamardi putri kok dadak keplajeng ngantos dugi alam niku napa dasare Kyai Mersupatmo Mersupatmo kenging menapa Mersupatmo panon gonjak kula lan kadang-kadang kula pati lha kumblok kok piye kok Mersupatmo kula piyambaji mboten mangertos nang nanging pawadanipun badhe dados noten jasaripun napa taksih bujuk nyatos sampe taksih bujuk menawi ngaten nggih panjenengan sedherek. Apa sing kok karepe kok nganti kowe mbujuk sedulurmu ayu pramesti lan manario seksara calon mara sepuhan. Ngono ya kenen. Saiki njur kowe duwe dasar sing kepiye? Timbang anake sampean niku randha mboten duwe bojo ra nggih. Kampuk pramis nggih randha mboten duwe bojo. Bener. Ramuni nggih sami mawon. Ora kene. Kula niku welas wong wedok ayu-ayu kok mung dadi randha. Karep kula niku badhe klopeni, badhe kloboyong wonten ing Gunung Arko. Kula akan pinangka garwa. Ngono ya apik nanging kurang becik. Oh nek sampean niku darane kurang becik. Iya, gen kurang becik engken pundi man. Meru supatmu. Riwon. Yo senajan to Ndara Pramuni Pramesti kuwi mung sedulur aran. Nanging kowe wis diwengku pinangka putra lan Sang Prabu Sri Adi Jaya. Ngono. Aman dari yo sekon. Kepiye meru supatmu?
leres menapa ingkang dados pangandikan paman Arya Seksara menawi kula kalebu anak angkat Rama Prabu Sri Aji Jayabaya. Bener. Nanging panjenengan kula aturi pirsa. Napa sebabipun Rama Bro Sri Aji Jayabaya ngantos ngangkat kula minangka anak? Supados kula menika boten ngucik sedalipun Rama Prabu Niranda Kawaca. Monggo wedal sak menika kula sampun ngertos lari anipun lampan kula lan Sri Aji Jayabaya. Nah iki tanggep kowe wis nunggak sembilan pakar tine wong tuamu. Eh meru supat. Nek pancen kaya ngono tumindakmu, aku kang dadi pepalang. Nek kowe dadi pepalangku teh, ora yakso. Sila siji, sila dek. Orang, orang. Jadi,
sumpah kamu keren bosok. Thank you.
dorong kok iki. Ora masa mbok keploki. Maksane dorong. Sudiro, Dino, Tawon.
Apa? Jawabnya ke madumu. Ayo gedang goreng. Tutup gedang goreng. Apa? Enak goreng. Gak enak. Oh,
Jenengan sakatrini pun nuruti dateng lekas kula supados kawula wonten ing mamenang saged slamet gesangipun. Nanging dadi riwon sira mugi kaya dene kadang ingkang kudu. Kaya tresna saliyane kampok yang bersupat. Kanggo Pramesti kula sampun wungsal wangsul matur kalian panjenengan pancen jagat menika dipun gelar ambane mboten namung sak godhong kilo kathah wanita ingkang ayu ngumpuli panjenengan sak katripun. Nanging babar pisan boten wonten salah satunggaling wanita ingkang saged ngratoni manah kula kejawi namung panjenengan sak katripun bang. Nanging kangguk ratu pergo kangguk pemanungsa lumrah sliramu kamu juga raseksa kaya ngono. Yayi pripun kangguk Pramesti? Aja ya yayi nek perkawis panjenengan ngripih dumateng kula supados kula boten nglajengaken. Thank you.
Thank you.
Tentu sampun berubuh saking astani pun paman Merusupat. Kados kabeh. Kula matur suwun sanget. Rene Eyang Haryo Saksun. Dados satemah kedaton Malawa Fati saged kuncara anggen kula nembat pradhata wonten ing Malawa. Kados makaten sinten. Kenging menapa ing semputan sah sungkawa ing penggal satemah muwun netesaken wonten menapa Thank you.
menika leres yo. Iya leres. Rinten dalu anak kula Sukesini kuwong tansah nuwun. Jalaran kelingan dateng putu kula mak. Awet sedaya niku saking pakartinipun meru supangko. Menawi wonten keparingipun Sang Prabu panjenengan utusan satunggaling prajurit bupati wonten pundi papanipun putu kula madhep. Dipi Prabu. Menawi pemanggih panjenengan Gusti. Yen pipinya rujuki pokok kejadianipun kok pati kok wonten kados. Yang Prabu. Kula sih menika sambet lan Kakang Madya. Putranipun Wasukesi. Pemanggihipun Eyang Patih Sarta Bibi Pramuka. Menika bisa nanging langkung prayogi menapa ingkang dados pemanggihipun Ibu Pramesti ingkang badhe kula agem jalaran. Ing ajeng kula sampun mah. Semanten agengipun tresno dumateng Kakang Madrip kranten saking patrapipun Paman Prabu Merusupati. Mila saking menika menawi wonten keparen dalem sedaya kemawon sawetawis kula badhe nilaraken praja malopati ing pengangkah sisan damel kula kepingin ngertos jembar ciuting malopati ugi ngangklang jagat titi bawah kula badhe ngupadi Kakang Madrim piyam anggen Prabu anggen sanget patut ngumpul wonten sedaya menawi anggen Prabu kersa ngupadi putra kula pun mati matur nuwun sanget anggen Prabu matur nuwun wa sukses lan Eyang Patih Haryo Saksono Ibu Prames, Ibu Prabu. Iya Prabu, prasetyane manah. Kula mboten badhe kundur wonten ing praja malih. Menawi derek saged mboyongi Kakang Mah. Mila saged menika. Yang pati lan sedaya kemawon. Sawetawis kula titip praja malih. Monggo sami ndedonga. Mugiyo inggal pikantuk karim anggen kula ngupadi Kakang Mah. Menawi kados ngaten dawuhipun Sang Prabu sepisan kula nelakaken agenging panuwun tentreming negari Malawapati kula ingkang badhe tangi sinaosa kula menika sampun sepuh. Matur suwun. Ibu. Nyamas Prabu. Keparang kula nyuwun pamit berkah pangestu dalem ing kula. Katung cetang kudu jawu tumpak kurang do ning mangopati. Babar pisan.
senajan tok durung mati monggo yen wis ana kira-kira 200 meter mesti bakal tenan. Oh, yen wis lakune 200 meter, macane terus mati dhewe. Kaya mangkono jalaran. Yen tak waspadake kuwi mau kena andemane. Yo wis, yen kaya ngono sedulur. Iya. Rening sampean sing bisa mitulungi kelawan aku. Ya mangkono. Matur nuwun ya. Matur nuwun. Kuwi pas lantep lamun to kowe ngucap matur nuwun. Nanging kepiye? Kudune dipikir kanthi jero. Upama ora ana aku sisip sembire kowe dibadhok karo Sardula. Mbok menawa nganti cilaka ragamu cilik gedhe tumekeng pati. Bener. Mula aku ra matur nuwun. Apa ya mung cukup matur nuwun. Lah terus sapa kudune? Iya. Wis kene wae ya bocah wadon. Kowe aja kesusu bali. Aku kepengin tetepungan karo kowe. Tak entuk minangka sembulih gonku tetulung karo tepungan. Kaya mang. Entuk. Tenang. Sopo jeneng? Jenengku Endang Setyowati. Endang Setyowati. Aku isih prawan. Isih prawan. Lahirku Jumawati. Bobotku 55,7. Loh, kok diguyu? Orang guyu, aku mau mesem. Jebul ya kowe yang tetepungan komplit. Ben komplit. Isih prawan. Isih prawan. Durung duwe bojo. Durung. Yen ngono padha karo aku. Kok padha? Aku ya isih Joko. Tak takon. Lho. Upama kowe ora takon tak duduhke ben ngerti. Oh ngono. Durung ngerti jenengku to? Sapa jenengmu? Jenengku Joko Darmo. Oh, Joko Darmo. Kaya mangkono. Wis ya Joko Darmo. Kusut ta kusut. Kusut. Jenengmu mau Endang Setyowati. Kowe isih prawan. Bener. Wetonmu Jumuwah Wage. Bobotmu 55,7. 55,7. Lah terus omahmu ngendi? Omahku Muntara Segoro. Muntara Segoro. Iya. Ing dunungmu nganti tekan kene kuwi apa ado? Ya setengah cedek. Oh, ngono sedeng-sedeng wae. Iya. Wis ya, aku tak mulih. Ngene Setyowati. Nek kowe mulih aku mesake marang. Kok mesake? Mega iki jroning alas keng gawat kaliwat-liwat. Iya mengko yen rawange Sardula Kaisihana sing luwih galak jur piye ya. Oh ngono. Nanti kowe ketemu macan, yen macane nesu kowe dibadhok, ra eman-eman to. Aku jaluk tulung sampean. Ha mula saka kuwi aku saguh tetulung ora mung pisan ora mung pindho. Ning selawase urip kowe bakal tak tulungi. Ora mung tak tulungi malah tak ayomi jiwa lan raga. Paling-paling mesti sampean pamrih jaluk upah. Pancen ora tak nulungi. Ya. Aku jujur. Aku pamrih. Ning pamrihku kuwi becik. Niatku apik ning ora bakal gawe ora. Ya. Oh ngono. Jaluk upah? Ya. Apa? Hah? Duit? Aku duit ora ketang sithik duwe ya. Bener sampean, aku malah randu cik. Kamu lo siapa aku? Jur, jangan lupa apa, aku randu ya apa-apa lo Joko Darmo. Iya, sing kodoh sopo randu ya apa-apa. Iya. Alah ya, gitu sih. Aku randu ya apa-apa, wis ya, aku tak beli ya. Kusih toh, sabar toh. Eling aku sing nulungi lo. Iya. Wis gini, baik. Iki tak cetake ya. Orang nganggu tedeng aling-aling, aku jujur. Sawise aku ngerti marang kowe, marang citramu Endang Setyowati. Kadudut atiku trenyuh. Tenane tukul rasa tresno. Ing semua aku kepengin duweni lan. Cekane aku kepranan. Gelemo kowe tak pundhut bojo, ya. Tak pek bojo. Apa? Bojo. Bojo? Iya. Bojo kuwi apa to Joko Darmo? Jare durung di bojo sing prawan. Lah ya aku ora ngerti
karo aku. Ya. Tak pe bojo, nanti bojo. Bojo kuwi kaya dene bapa lan biyungmu. Bapak lan ibumu. Kuwi bojo. Bojo. Heeh, wong barengan wong loro. Samu barang wong loro. Mangan? Mangan wong loro. Mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ya wong loro. Adus. Dewi-dewi sih. Lho, kok ora itu? Ora bareng kowe ya. Ketenan. Iya. Aku keperanan. Kowe kepotongan budi karo aku. Aku tresno lan kowe sih. Aja kocer, wong aku wedi. Ai. Dengan engko kring lemah. Aku wedi. Wedi karo sapa? Aku yang dicedhaki bocah lanang. Awakku mriyang. Aku dicet. Nek ngono klebu prawan pingitan. Iya. Dadi yang dicekel ini. Iya. Aduh merinding aku. Kok tenanan lho ya. Apa ngati wae. Aku dicet Joko Darmo. Dicet ya lo. Ya lo nangno ora. Ngono ta? Gelem ya. Aduh, sampean kok wani karo aku? Lho iya mergo aku seneng, aku tres. Kok nyabe aku? Lho iya. Lho tak anggap aku wedi sampean. Ane wani tak pelen balesen. Ngono sampean. Pisan. Wani. Lho kok malah bokong? Lho wani ayo tak beken. Lho sampean kok wani nyabe bokong? Ayo wani wong aku dirasa tres. Aduh wae. Aku ora wedi. Waduh madane wong. Wah, ning ngene iki wis ana, wis ana tandha iki. Tandha apa? Tandha kuwi mesti tresno karo aku. Ya. Tandha. Ngerti ta? Tegah. Ora mau tak cablek. Kondangmu males. Iya. Bokongmu males. Ora wedi. Joko Darmo. Apa? Nyeblek pipiku? Ya wales. Lho. Tak anggap aku ora wani. Lah nek wani wales. Jarepmu ora tenang lho. Iki wis ketok yen kowe ngimbangi rasa tresnaku. Aku mau nyabrik kok Joko Darmo. Antarane jabrik-jabrikan kaya ngono kuwi ya. Turun ya. Iya. Gelem ya. Pegah. Ih. Pegah kok jambut. Sake. Males saya nemen jan kowe. Ben. Masak. Aku kan ketok manmu. Oh,
Endang Setiwati menika ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengenku menika sampun gumatok apa lagi bongsok bae sekale pripun pangudangmu yen ana wong lanang sing arep mengku adimu yen bisa nyempal baumu kiwa lan tengen lha kowe sing dadi korban to pawadan kula matur matur gendi kulo kepengin muktekaken Adindang Setyawati. Apa liyane muktekno kanthi dalan kuwi ora ana ngono apa? Rumaos kula namung kanthi margi kados mekaten. Saged mulya uripipun Adindang. Kuwi ora gawe mulyake adimu ora. Ning gawe sengsarane adimu. Bisa uga gawe wirange adimu coba. Tuladane akeh kanggo cepat. Sak pantalane Ndang Setyawati wis bapa konang bae. Coba. Bapa. Sinau sulantos wekdal menika pancen dirungu. Paungan ingkang saged ngalahaken kula kapro ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengen. Menika ra prinastan dereng to. Oke nom-noman sing tanpa wilang. Ora kuwowo. Tanggep jojo lantaran bau karo kowe, Mat. Apa srawase urip? Adimu urip kae jelas. Iya.
Om. Kula kados ngaten menika estunipun namung nuhun dawuh panjenengan. Bapa menika rak nate dawuh lan. Nggih. Tiyang sekti menika tasih luwih wonten ingkang langkung sekti. Tiyang ampuh menika tasih ingkang ing luwih ampuh. Aku ngerti sing tak karep. Kidul kae sira kidul. Wetan kae sira wetan. Lanjut. Leres. Nah, ing nyatane sepirang lawas. Gunmu anaknya sayembono iki. Ning nyatane durung ana. Nom-noman satrio sing bisa mupu sayembaraku. Meniku sampun madep lan mantep. Menapa ingkang dados peranatan kaporo dados isen-isene katik. Kowe menawi dereng wonten paungan ku saged ngempal bau kiwa lantengen. Kowe kok cukeng. Madep. Kowe ora watu item ya ora? Watu item kaya ketodosan banyu sithik, ndopo sithik bisa ledo. Kowe iki manusa. Watakmu, wawakmu kaya dene waja, eh? Ora bisa ngurungke ngono. Mboten saged. Jalaran kula kepengin piyai kakung ingkang dados bojonipun Adhiyang Setyawati. Menika kakung ingkang katak tanggung lan tanggung jawab. Menawi namung sak sampun priyo kados pundi manggenipun uripipun Adhiyang Setyawati. Mboten. Wong mulya ki wong wedok kuwi ora mung kudu wong sing sekti. Wong mulya ki wong wedok kuwi wong lanang sing bekti. Bisa ngayomi, nyayemi, nukupi. Ing kala masa wong sekti ki wong sing songan. Iya. Aduk wani kurang duka. Mergo dhekne nyak. Ngendelke dipek atos balunge kandel kulite. Satama tuh tidak sembrono. Wulung ke ya. Boten. Sampun mantep. Kedah menikuh ingin kelampan wonten pertapan itu. Sese. Kok suara dosa japane? Kapan? Asmane kula jeneng Linting Sing. Nami kula Umantara. Kanding pangkat kula ratu. Dipun sebat Prabu Umantara. Raji Mantara negari kula. Prabu Dimantara saking Raji Mantara. Umantara Prabu Umantara Raji Mantara negari. Asmane kan negara. Kudu ganti. Angelek penting sinau ini. Lajengan setunggal. Kowe latalati pun wano hati. Nambai kulo klono samboro. Saking negari awu-awu langit. Ngiring ya. Kulo menekopi nongko pangar sawan pun ing kraton awu-awu langit. Awu-awu lah. Nongko langit ya kudu. Wawu. Lajengan setunggal. Dipunuhunaken nami kula Klono Asmara saking negari ngatos angin minangka pangarsa wonten negari kapasan amin kalau langit inggih terus saya waktu menapa keparingipun kersa tindak wonten ing pertapan ngantos inggih awit kula mireng pawarta anteping tepung pawartos bilih ing untos goro wonten giri swayambara giri swayambara niput
sinten ing saged nyempal bau dewe langkana Joko ingkang nami Madrib undu-unduanipun kena ingkang nami Setiawan. Sungguh dateng kahanan kula Ratu Gung Bintoro Taksih Joko tinumpuk bondo durung duwe garwa sowan kula ing Antarsegara namung badhe nglamar lan nglebeti sayembara. Aku suruh. Mereka betul pak atur nanti. Esturipun saya goreng sawan kapaca ingin dan kaget kalau mau anak musik pun tak terima mereka. Oh, mereka. Wah, menaingaten miras pantes kula pitepangan ugi badhe tutur lan calon Kang Mas. Nggih, monggo. Monggo. Nuwun sewu Kakang Madrim calon. Sampun cetha atur kula anggen kula dumugi Antara Segara namung badhe nglebeti sayembara. Mongko sayembara tanding. Tanding cara candhesa gelut nek cara prajurit perang. Perak niku mesti tuno, sing kalah ya bakal lemes, suwe semenang ya bakal rugi. Nah, cilik putung balunge, peset kulite ilang nyawane. Menapa mangke kula badhe wonten sedulur ibe tak cacati ra karo. Diwuruke kula itu di bondo donya saking praji mamto amit su. Menawi ngaten panjenengan kirman gemahen. Estuni pun kiri saya mboro menika sampun kula pacak ing pertapan Antara Segara. Mboten mawas jan mosin tempaungan ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengen kula. Menika ingkang saged gaduh adi kula Endang Setiwa. Menawi sedaya kula sampun dados pepuntung, kula sagahi wedal menika. Terus sami kemawon. Eh sagah di mantep. Nggih. Eh sagah karo swarane kudu padha. Saka, saka, popo, kados pun gandeng niki sampun rembok dadi. No, mriki gelu boten. Sampun gembaken. Boten blabar waja keteng kapal serah pengin dhe bojo. Sampun samapta blabar waja keteng kapal. Oh, kados ngaten, Mas. Nggih. Yo Kakang Madrid tak enteni. Ning abar waja keteng kapal. Monggo, Mas. Boten sah sumlang kupatan kula. Menawi to kelampan kula asoring jurit awet kula kalian sedaya para pangarsa pangalamanipun abdi kang setyawati. Mbok menawi sampun kula wayahe mangsa kula. Kakangmu mau nang kuwi kandha sing kaya ngono. Iya, Kakang.
gayane putut maden piye. Malah Kakang, wani-wani kawan aku mau bokongku dicaplek ngene, Kakang. Piye? Dicaplek. Bokongmu dicaplek. Iya. Kudune diwales gawake pentung sing gedhe. Gebok bangunan kuwi. Tak wales. Ha, saiki apa? Menang watu. Boten, Bapak. Kayu sing gedhe. Ora. Lho. Kula wales tak caplek bokonge. Ya kesenengan saya dicablek. Ya senengan wong kuwi. Ngono Kakang. Nek kowe beda kelawan bocah lanang kapurung ganggu gawe kelawan kowe. Kudune diwales. Kondo adine pudhut mati. Kakang, ora mung bokong. Apa? Mau pundakku dicablek ngene. Ngono. Kowe dicablek paungan ngono kuwi. Iya. Kapurung pundakmu dicablek. Heeh. Diwales. Tak wales. Lah, tak wales, Bapak. Sipoke watu sing gedhe. Ora. Kayu sing gedhe. Ugur. Antemke pawongan kuwi. Ora, Kakang. Jarene mbok wales. Tak caplek tak wales pundak. Wah. Kira-kira gagah kalau kakangmu gagah ndi? Gagah. Anu, Bapak. Gagah Kakang Madrim. Lho ngertine gagah. Kang Masmu putut Madrim. Kok wani-wani pawongan kuwi ganggu gawe. Gagah Kakang Madrim sithik. Ini jiru manas kakak. Nggak lho Bapak. Berbuta itu ngakulnya sopa. Senengnya Joko Darmo. Bapak, malah pipiku lo dijiwet. Malah saya pipiku dijiwet kakak. Pipiku sudah kelama. Pauran gue mandi. Jiwet karo gue. Sing jenengnya Joko Darmo. Iya. Jiwet piye. Sing jiwet. Terus tak males kakak. Males. Orang bodoh. Tak jiwet pipine. Tak imboi janggut. Kakang, jadi rasakno. Kuwi jenenge ora males. Ya terus? Kuwi malah gawe senenge pawang sing jenenge Joko Darmo. Sipoke wet. Apa carang sing gedhe? Ora ben lara ati, Kakang. Lah terus bocah iki? Apa? Wis njuk, Papa. Njuk. Nggih. Mboten ngerti, Papa. Ora ngerti. Senenge Kakang. Aku wedi. Nami kula Joko Darmo. Joko Darmo. Dadi kita sing cilik. Lho ya. Kok malah sampean sinih mung arep apa? Lho niki pawongan sing jenenge Joko Darmo. Sing cuman toko ganggu gawe lan adindak Setiwati. Iya sekali kula iki tamu. Tamu-tamu. Tamu kuwi wajibe di hormati. Oh Kakang. Laras Joko Darmo. Laras. Lajeng kula tindak pindah wonten ing pertapaan Mustara Jogoro menapa kepareng. Sadèrèngipun kula Bro. Namo prayogi. Estunipun menjalin kula sinten. Yang kata mustani kula menika begawan manis. Bapa begawan manis. Dari ndi? Tuh leres. Endang Setiawati menika yoga menjen. Boten lepat di anak kula. Nggih, kula peryoganipun. Bapak begawan manis. Ngantos kula sowan wonten ing pertapan Muntara Sedi. Bawanipun kula ngertos dumateng yoga panjenengan Endang Setiawati. Ing pengantos kula tresno lan adi Endang Setiawati menawi kepareng badhe kula pundhut semah
bosan. Kalau menurut dadah yang menurut dadah. Purpon yang menurut kos. Ingin menang mangsuli atur kau bersama. Sedulur pun, si anak kos ini kudut madrim. Kudut dalam sih. Kini menopo kedah kudut madrim yang kengwang sulan. Monggo ingin ngelampai menikah Indang Setiawati. Nah pas jauh dar. Istri pun Indang Setiawati menikah jauh sayembara. Ungile sayembara marang sosopo boten mawat janu. Ini sakit nyempal bauling madrim tiolan tengen. Gini ku semenang boyong si Indang Setiawati. Utai mengkudai si Indang Setiawati. Kadis pak. Menopo kebareng kalau badi pokorosongan. Monggo. Sedulur kudut madrim. Apa bener pangandikanipun apa Begawan Manikswara? Yen aku kepingin ngayunake marang Indang Setiawati. Keng paring pawangsulan kudu sanes. Pancen ora kleh. Sing gawe peranatan kapura saing baro kang mapan ing pertapani Torus Gorobian. Adindang Setiawati piyadi. Peranatan wis kapacak ora mawat jarene. Sopo pawongan sing bisa nyempal bau kiwa nang tengene kudut padu. Ya kuwi sing menang gaduh adiku Ndang Setiawati. Jenengmu Joko Dari. Aku Joko Dari. Yen pe kena tak eman ora usah bajet mbenmu bakal seneng kelawan Adi Ndang Setiawati. Liwet cek bali wurung ke kekarepanmu Joko Dari. Malah kaporo tiba koso Dari. Tresnaku lahir tumusing batin lan Adi Setiawati Ndang Setiawati. Mbok ora susah nganggo cara gegelutan. Saya mboro kang kaya mulus. Perkara iku ora bisa dijoli apa wae. Mung kuwi carane bisa gaduh adiku Ndang Setiawati. Ya wis pancen kanyatan kudu kaya mangkon. Aku tetep saguh bakal mupu sayembara. Bagus. Kula saguh apa bukan manis. Menawa saguh papan iki sampe dipun tempokaken lan ing blabar waca kenteng kawon. Kados mangkat. Adi Ndang Setiawati. Dongak-dongak no mugo-mugo aku bisa menang lan sedulurmu ke depan. Iya Joko Dharma. Bareng kula nyuwun pamit. Kulo dhewe. Adindang Setiawati. Kakang Madrim. Pawongan sing ayunke kelawan sliramu ramung siji. Kaporo Adi. Ratu Gunung Bintoro Pangarso. Pawongan sing jenenge Joko Dari. Dongakno iki. Kakang iso menang musuh kelawan Raja Panglawan. Sampeyan karo para bupati tak dongak-dongake menang. Lah. Yen sampeyan karo Joko Darmo ya tak dongak-dongake kakang. Menang ngadi aku eh. Mesti kok dongak menang. Tak dongake kalah. Kakang. Ditane opo dongane? Yen kalah. Ngono kuwi jare Trisno. Sampun kebareng kula nyuwun pamit. Kamu jemusi tak jemuk. Tetapi memang membuati. Tak berhenti. Bite kegeten mitramu. Kalau sampun itu semua harus tamu jodoh. Sesarengan menawi kelampan penjara nyempal bau kiwolan. Ate ni bareng ni hari waktu ditunggu tunggu. Si jiwa Raja Panglamar ora kuwat tetandingan kelawan aku. Pancen durung titiwah yane wong sokolo. Yang kau Adindang Setiawati kawangku diling pria. Apa? Kulo ingin mimpang. Kulo ingin mimpang. Lentok. Mangampak-ampak. Sudah dari.
tandingmu tak sawang krigamu kaya banteng keraton. Kula ora longko yen kowe nganake sayembara sapa kang bisa nyempal bau kiwa lan tengen. Kowe kang menak boyo marang kandang Gusti Allah. Pancen ora kelem sing mapan kene blabar waju kenteng kawat ki ora mung kowe. Sapa sawangen ageng raja panglamar sing padha nemai paraloyo mergo ra kuwowo nandingi marang kadayane budhut pak. Urung kowe percaya ati. Kowe sami sing pawongan wis kasih lumaji sepuro. Bab kanuragan kadayan. Sepuluh kowe kanyatan para kadang bupati penglamar siji kewala ora ana kang bisa ngluwi marang kasekten nanging kuwi rak para kadang bupati dudu Joko Darmo ora teges aku kuwi njur ngglengke kapisan ning yen bisa tak jaluk ora susah dibacutke nggone tetandingan. Luwe becik perkara iki disisihke adimu Setyawati tak boyongi ra orane bakal tak sia-sia. Sebentar ning aku bakal ngupakara marang kanca. Yen kaya ngono kowe ora kena tak iman. Yen pancen wis madhep lan mantep tekadmu kepengin boyongi Adindang Setyawati. Ayo. Kowe opo aku? Sing unggul ing curit ing dapat wajah kedegawa. Yen kaya mangkono ora kena tak panggung, yoh apa abamu bakal tak sembadani mat. Yen kaya mau pisah kelawan raga wajah nanti kok ketun cuy. Pawongan kang pinunju, kowe pawongan kang sekti mbah ambur. Bebasan ora cerdas bapak kalune pandhe sisane grinto. Luput mantra, luput guna kalis dayane wisu. Yen kowe kuwowo nimbangi marang kadek dayane budhe pak. Apa abangmu bakal pak sebadan? Sawangan. Pindane buta nanging aku rasa mar marangku Adrim yen penjalamu kaya mangkene ya tak imbangi. Jan waktu dina iki kowe kuwowo ngimbangi marang kadhim sayang kulan kasten. Nanging perkara iki aja aku anggap rampung sebetan. Lah durung rampung nyatane kowe durung kalah aku durung kalah. Iya. Nek pawongan kang ampuh dik. Nek ngakoni aku ampuh, nek ngakoni aku ampuh kowe becik kowe ngalah.
adimu tak pake bojo. Ngalah. Iya, Jek. Kepenak kowe, Jek. Isih ana sayembara meneh. Apa meneh? Sayembara iki ora atos sing balung lan kulting kulit. Yen ora atos sing balung kulting kulit. Kowe ngejak sing model piye? Aku kepengin ngejak pelayon kelawan kowe. Pelayon? Heeh. Banter-banteran layu. Bener. Wiwit kondi. Wiwit saka ing papan kene nganti tumuju ana ing pertapan Torosgoro. Sapa sing luwih isih temen kok ning pertapan Torosgoro? Ya kuwi sing menang. Aja meneh kok kene tekan Torosgoro. Kene tekan alun-alun Juwana aku ya, Wan. Malah kucek. Lho iya. Aku ki isih mudha taruna isih nom. Ragaku isih rasa. Tenagaku isih kiyen. Kuwi kene sundure tuwa. Kowe wis ora kuwo tandhe kawan aku kelayon ning pertapan Torosgoro. Kowe jeneng kowe Nias marang kabisane liyan. Nek pancen nyoto-nyoto kaya mangkono. Ning aja nganti kowe ngakali karo aku. Sono. Yo kudu sing tenanan, sing jujur. Ya. Saiki diwiwiti. Diwiwiti. Tumuju ing pertapan Torosgoro. Wis apa aku sih? Jarine aku ora entuk. Nakal. Nek kowe mau dhisik ya aku tak dhisik. Yo kudune bareng. Oh, bareng. Bareng. Ya saya nek bareng. Diitungi siji nganti telu. Ono sing itu kuwi kuwi aku. Kowe. Ya wis. Ono. Wis sampe to? Soko Darmo. Ya. Siji. Loro! Telu kawira! Meletik tanpa sultan. Mabur tanpa bayar, ya tanpa bayar. Tanpa lar. Weh, kridamu kaya mangkono, man. Ya, tak imbangi. Gonku, layu wiwit kene teko ing Kuntoro Sekolah. Coba Darmo, coba Darmo. Ya kowe kok arep nandingi aku pelayon. Mesti ora kuwowo ki Joko Darmo, pertapan utara segoro aku sing wedi. Dhisik kowe apa aku? Joko Darmo. Iki bener kowe Joko Darmo. Aku kok lho. Lah kok apa meneng karo aku? Dadi sing luwih dhisik tekan papan kene kowe. Iki durung rampung oyan. Saya ora percaya. Setiwati, aku sing kuwi. Gon aku piye? Kowe arep mlayu tak gondeli. Kowe nek jeneng mlayu tak cekel. Nanti kowe esuk ya lah ngene to. Cukup diarep. Aku ora bisa mlayu entuk gondeli ngene iki. Aku loso kok kuwi, kowe ngaku kalah apa ora? Cukup diarep. Aku ngaku kalah karo. Nang pancen ana paungan sing luwih apik katimbang aku. Nek ngono sing menang mupu sayembaramu aku. Iya. Sing menang boyongnya Adi Mustiwati aku. Ora keliru kowe. Nang ora awel. Yen pancen kowe mangkono Madrim, kowe nyoto kalah karo aku. Saiki kowe baliyo ing Muntara Segara. Perkara iki kabarno lan kadangmu Endang Setyawati. Yen sing mupu sayembaramu ora liya mung aku Joko Darmo. Iki kaya ngono. Memang. Ora kowe bebarengan kawan aku suwan ing pertapan utara Segoro. Disi ana laku geni tapak kowe tak susut. Aja kesuwen tak kritik. Ah.
boyong ing Malopa. Nanging kadange Setyowati jenenge Madrid. Kondur kelingan pangan dikane Wosukes lan Purwedra ing Malopa. Apa bener? Apa iya? Jeng pancenya tuh bener si Sandal. Aku ketemu Lanopo kendati karepe ati bakal kasebar. Setyowati kelakon tak boyong ing Malopa. Kau ingin cat karawan itu.
menghasilkan biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Ada si cantik, kita panggil bersama Ani Mojoy. Kami Siswa Budaya. Yo! Yang kembali bersama Siswa Budaya, kita panggil kembali biduan wanita yang berikutnya, Tiara. Thank you.
Oh,
aturi. Dek, kukut. Dipanggil gak apa, dek? Wis, dek. Boyoke wis pegel. Lah nyambut gawe yo ana lerene yo nduk. Upama ngoyo kaya apa yo ora prayoga. Mengko ra wurung awake dhewe nduk. Ngene yo lek pasar. Piye Mas Loro? Aku matur nuwun banget tok gawe iki seneng-seneng. Atiku uga melu seneng lek. Seneng yo, seneng yo susah. Ya susah lho Mas. Iki ra Kakang Madim lagi sayembara. Aku ya mujike lek tak dongak-dongake yen karo para bupati tak dongak-dongake. Menang yen karo Joko Darmo tak dongak-dongake. Lho kok iso ngono lho Mas Rono? Aku yen nyawang Joko Darmo katon piye ngono lho lek pesen. Wes ya kasep sae. Iya, kadang ya orang kayak bingung ya, iya mana lelek pesek pancennya waktu itu sakit di wosok ya wes pantes kok itu selalu pohon gue kades mas masa? Wes patut? Ya kadang ya nyawang seneng sosok ya kayak sengit apa mergo aku sih cilai ya? Cilai aku jenengnya kubur loh. Yang mana modu ya Yas yo. Saya kan modu karo Kukus. Sapa kuwi? Kukus. Kukus. Cuma. Eh, cuma. Kukus mau bener. Yo ora apa-apa le. Ngenteni, ngenteni tekane Kakang Mati. Yo wis sindeni sawetara, Nduk. Jur kabur usanane piye men ngerti ya kok elek dhisik ya kok ora pangelamar pikantuk kamenang rojo pangelamar ingkang badhe ngayunaken Adhyang Setyawati nemahi praloyo telu cacahe swati awet kalah gelut kalian kula jos kakang nggih monggo iya bener yo kang sawiji Joko Darmo iki rampung tetandingan kalian sedaya rojo pangelamar gentos kula gelut kalian pawongan ingkang nami Joko Darmo. Lo gelut kalian Joko Darmo. Pangestu panjenengan. Oh. Koe menang. Kula kalah. Kalah. Nadalah. Ya syukur. Syukur-syukur piye? Aku seneng Kakang yen sampean kalah. Seneng nek aku ciloto. Yo lah, Kakang. Oh, lah kowe sekarang kowe kok. Kendhe dikurepke. Maksude. Jadi ndel dikarepke. Cocok bapak menikah bapak jumbulan angen-angen kula saya tos wonten pawongan ingkang tatak tanggulan tanggung jawab nyatanipun saged ngalahkan kula menikah ingkang menang gaduh adil kejauh kuih panjang yang bagus tenang bagus kula ingkang suan ya bapak
kawasan yang pun nampi atau yang pun si kutut man. Leres. Dan itu saya tunggul juga dikutut. Leres. Mendingan itu dengan menang boyong anak pulau Indang Setowati berjadinya. Menawi sambun kanyatan kakang kudut madrim ikhlas lahir batos Setiawati badi pulau beliau. Badi pulau lo ngakun tangan pulau kalah. Nah itu saya bu. Mas, digoyok. Iya. Apa? Lo gilem, ini pulau jaluk. Jaluk apa? Niku kakang madrim. Kakang madrim iya. Dikersani bareng pulau. Setiawati. Digoyok. Ojo kuatir, yen penjalmu kaya mangkul. Ojo meneh kok mung kakang madrim. Bopo begawan, langkah beh kota putri-putri bakal tak boyo. Malah, kalau lagi boyo malah bingung kok. Bingung apa? Loh iya lho. Jadi emang. Kok? Kita raja lho kok. Loh, sik. Kue dia ini, jurung ini sama tenang. Ini bopo. Perlu tak urus ya. Lah nek adimu diboyor. Lah aku ora ngerti omahe. Lah piye dilarang lho asline. Lah nek diboyor ning ngene. Omahe teng alas, Bapak. Lah diboyor ning Jati Wangi piye? Wah. Mboten cocok kok. Mundi. Mundi kok. Mun kene jalan bae to nek. Kowe lan anak kula wonten lajeng wonten pundi papan dhuwur. Esdulipun yen mriku pundi papan dhuwur. Setiawati badhe kula boyong wonten ing Malopa. Malopa? Leres. Lah Malopa iki kok negara yang agung lan abdi. Si. Lajeng kangge menapa ning Malopa? Dados garwa Prameswari. Bapa katuran friksu tuhunipun kula menika Prabu Angling Darmo pangarso ing negari Malopa sinang Prabu Angling Darmo. Miring sampun neng dengati pinanti pia ini kapok cocong gua kalau sedih tidak kau kalau kaduk panik kan juga ingin kau ngacari kepunden pulau sang Prabu semangat di pulau sedang Prabu buatan nyilolan buatan nyono menawi kon tamping tawar to saing boro ing pertampan utara seguro menikah dupun mirengaken kaporo sinu Prabu Angling Darmo pribadi ingin mubu saing boro akepakan sanggul kakang Wadri mesurat hadis Setiawati jinyun pangapunten guys apa mesumat yo seliramun dah boyong tingkat haton malu oh ayo ya, mesinnya siji panjalukmu bakal dijalan omoloro sing bisa mumpus sayang barangnya kakang Wadri mau Prabu Angling Darmo kowe kaboyong ana ing Raja Malopati pinaka dadi garwa Pramesta. Ora satunya kita, lho, kawungku dening pepunden ana ing Raja Malopati. Ngaten iki, Bapa. Piramu bakal sembah-sembah para titah. Disanjung-sanjung para piagung. Dipundi-pundi kaya dilipes ya. Ing atase sak. Anake Pandi toto begawan orang ini Muntoro Seko Inji Bobo Kulo satu nih mewau janji kulo kali kakang Madrim Ribut, kakang Madrim itu Seko Mereka yang lalu tadi mboyong kan anak lo kurut Madrim itu jalan kelas kulo melas jalan kurut Madrim ini kok bocah lo penjenengan paling jauh menawi Madrim menika bocah loro. Menika ora putra panjenengan. Sanes. Anak wonten larani. Larani pun dusun. Rekala kalih ndulami niku.
kula mboten ngertos sangen paraning dumadi wonten dalem punang Jabang Bayu lepasi Nyai Manik Sutra nembe mbatik punang bayi kula tritih lan kula tritih satemah sampun wonten astanipun ingkang rama madhep kaleng mriku wonten ing Kulawan Pasgara lepasi Nyai Manik Sutra nembe mbatik mereka lo pari tutup madrim tutup batik madrim lagi banyak selan sepegawan monggo monggo niat kula rak badhe nyara widhiaken wayang. Piyambakan menapa dipun kanthi para prajurit. Kula namung piyambakan awit prajurit taksih dadi wonten ing Malawapati. Bapak pegawai, esunipun menika pepadhes saking Malawapati. Rikala semanten ugi pepadhes saking Malawapati. Menika asmanipun Eyang Patih Haryo Saksono. Menika gadah putri ingkang nami Wasugasi. Duk rikala untaran-untaring mamenang saking kridanipun Prabu Merusupati. Ngantos putunipun Eyang Patih Haryo Saksono ingkang taksih wujud punang bayi satemah dipun buncang dening Merusupati sak menika dereng kepanthi. Mbok menawi lepasen ing kula manggaken si punang bayi. Coba wonten palipun Nyai Manik Sutra ngantos jumbuh ngendika dalem menawi rikala punang bayi wonten seratanipun madri niki yang nggih menawi badhe kasembatan panjenengan panggilan wayah jalaran sambet lan pangandikanipun pegawan Manik Sutra duk rikala semanten manggihaken wujud punang bayi rikala nyai pegawan katemben batik nggih wujudipun Kakang Madri menikah. Unti sih. Menikah. Menikah. Niku Madri. Lo nek ngono kowe putuku Madri. Kulo nilaken akeh panuku. Dene kulo sampun kepanggih putu kulo. Nah niki sisan jamel rene kula sampun kepake kula menawi wonten keparingipun Sang Prabu kula nyuwun werdata nyuwun werdata nggih sampun ikhlas lair batin ikhlas lair batin awet kula menika sampun sepuh boten kuwi prangane panjenengan dalem Sang Prabu menawi kados mengaten sinten Bapak Begawan Manik Sutra Kakang Madrim sampean tak kanthi ing Praja Malawapati. Ora mung dadi magangan sarta prajurit rucak Malakama. Sisan damel dene Eyang Patih Haryo Saksono nyuwun werdata. Panjenengan dados rangka wonten ing Praja Malawapati. Jumbulan ora Bapak Begawan Manik Sutra panjenengan badhe kula wisuda minangka pepatih ing Malawapati kanthi sesebatan Kakang Patih Batik Madrim. Kalau boten wonten nama buka mani Bathara ingkang nemtokaken saged pinanggih keluar dengan ribu Malawapati kados pinanggih kunci putut Madrim kalangan mereka angkat atas warawa dan patih kan di judul patih Pratik Matri sini serabat minta kakang patih ini lagi gun panggungnya kentang kupamu menawi tukulu penjenan kerja akan pilokot dan terus warawa dan wakilnya dari mangu pak sani kulu batin patuh lo terus saya pun buku bedawan mati suatu buku
salah betipun kulo mapan wonten pertapan Untur Sedoyo. Wiwit alit ngantos diwoso. Nalika tasih kudu sak menika sampun tukap ing kawula. Mungku kulo sayektin boten putra sampean Blambang. Kulo remaos kaputangan budi. Lajeng biru menapa ingkang patut kulo aturaken pinungko sesulih. Aku ora butuh kesusulan. Mung sing tak jaluk seliramu nombok kekocan ojo kok anggap nombok kanugrahan ning anggapan kowe nombok jadi bangsa orang yang baik bobo kegana sirpun Prabu Anting kulau pinten sampun paripurna angin kulau mesanggrah wonten ing pertapan Untara Segelan kulau nyuwun pamit badim boyong Endang Setiawan namun kemampun kulau ngawatu wangtu adik kulau melek jenang kakos melayu betul betul kan jadi bicara kau Endang Setiawan tulis inggal bang sulak tengkar ngisra kendal iya senyengan sepatus kumini lampah biora akan dematen kaulo ing malopat sepisan kulo sampun manggi akan kakang patih batik matri ongko kalih kulo gimboyongi minongko putri prameswari wonten ing kedaton malopat ya jeng Endang Setiawan kados ngatas semangga akan sakawa kulo nyumun pamit tak langsung Oi! Oh.
matur nuwun alhamdulillah Mas Gendut. Kowe bengi ndongae sing tak jaluk sing nonton ngarep banget 6 7 iki aja mulai sik mak ya. Makanya aku lagi metu guyu seneng. Seneng aja mulai sik saiki nek mulai saiki sepang syuting iki lho engko dhewean andani. Ya baturilah mak nek mau sing ninggih rada kene mau jane aku dak wis mikir. Papali yo gak nonton neh. Mau jane sandale ape tak delikno. Ben bengi bali. Bengi ben bali. Ning ora apa-apa sing penting aja ana 12. Halo Bapak Ibu tamu undangan. Pripun kabare Pak Bu? Sae alhamdulillah. Mulawak dhewe mung dongane sing penting awak sehat. Sehat. Awak kewarasan ora nalangan sawiji apa-apa. Sing penting kuwi. Iya no. Ya wong urip sing penting ya kuwi awak sehat. Sehat. Nek diparing awak sehat mangan samu barang opo ae ya enak. Enak. Nek lara sate yo iwak yo ya ora krasa. Ya ora enak. Ora enak, ora krasa mangan iwak ya koyok mangan tempe. Mula siswa budaya dirawono mbiyanipun Bapak Paijan leres. Dalah Ibu Darmini. Bener. Oh, sing nonton ora terima pekuwon tok Mas Gendut. Endi ae, Pak? Iki daerah Rembang ya rawuh satan. Oh iya. Oh, penggemar sesuatu budaya. Ketoprak gerap ketoprak rada sepi ya ngene iki ngenes. Ya aja ngono, kabeh rejeki disyukuri sithik akeh. Nek ana rejeki ngono kae mangane wong uripe kon eling. Eling. Lho sedia payung sebelum hujan iki tegese kon eling. Lah meneh tek kono ra ngenes aku dhewe anggere tanggapan toprak ya ngenes, tanggapan sepi ya ngenes kok. Apa kowe gak ngenes? Aku ora, nyapa kene terpelajar kok ngenes. Ora ana toprak, toprak pati sepi ya ngetan. Ngetan ning ndi? Lho Bojonegoro ora kurang, Pak. Bojonegoro sepi. Kidul Blora Butahna. Blora sepi. Lho ngulon Purwodadi ya ngetoprak, ngedos. Lho iso mudan. Kek wedan api, oh no dagelan dari uang ngedas itu. Lah kau ya nih takokmu tanggapan toprak, makanya nih orang toprak wayangan. Yang ngisi-ngisi uang dagelan sepi dek ngedas, dana aku ya wirang no. Lah nih kue lapor. Aku isin no. Ma. Upo mau sesasi prai neng oma, aku tidak ngedas aku malu. Mau aku. Kayane. Oh paling nak tidak nebang tebuan jen aku melok. Orang kacek pak. Oh cewek. Lah kowe mau tebang tebu mbok kira aku ngedos iki ngedos ngene iku. Ngedos ya ngedos pari no. Ora, aku lah, ngedos kok mergo ape nyedaki bulan Ramadan, ngedos kuwi ngedohake dosa. Apa tanggapan sepi ning omah ya ngibadah. Ngono lho nyapa kok ya. Dagelan ngedos. Ngibadah. Lah ya tak ngibadah. Yo tau nyatane kok ora tau sembayang ya kaya kowe. Sing tau sembayang ya make iki. Tuwek ora gelem. Mergo nganggo kudung. Tau apa sembayang. Apa nek nganggo kudung iku sembayang? Ya no. Lah bojomu nganggo kudung kok budal ning kandang. Lho kudungan apa? Aku wingi ora kudungan ikra. Anjen bojoku gendeng apa piye? Oh bapak nempal sapi ngono kok ya. Lagune mau apa? Mister Mendem Wedoan. Nah. Oh. Tegas wong lanang sing golek wong wedok. Wong lanang ya pancane ngono, Pak. Lah ya wong lanang golek bojo. Nek contone kaya kowe ngene lho, Dut. Piye? Duwe bojo ayu niku seneng ta ora? Ya mesti seneng, Bu. Lah ora apa men dhewe anak lanang dhewe mantu ayu ya seneng ya, Bu. Ya seneng ayu, ya ayu rupane, ya ayu atine. Nek aku moh no. Lah kok iso moh? Bojo dek ayu nek aku ya moh. Lah sing mbok karepno? Elek-elek lah nek loro. Iya ora cocok. Jenenge wong gragas. Gragas piye? Ora eling lagune. Aku iku kurang gragas ning menghemat biaya. Ora pemborosan senajan bojo elek nek loro ora ngentekno dhuwit. Ya kowe iku sing kliru lehmu mikir. Atik kliru mikir lha apa? Di bojo loro mlarat. Kok ragu lagu ndawan ya, Dik? Lho. Bojo loro mari kere. Kere piye? Lagu bojo loro ora ngerti kowe saire. Sirah mumet rapi so turu. Andom tresno uga andom wektu mikir butuhe
mikir belanjane jur saiki gundul rambute lho. Bingung ngatine iku mergo nek bojone ayu loro lah nek elek-elek loro ya kesante dong. Kok iso santai ya padha ae jenenge. Nek duwe bojo ayu anjen ngentekno dhuwit ah. Senajan ono siji. Nek elek ya ora. Lah kok iso? Nek bojo ayu lagi hand body pemutih regane 150.000. Wong wedok nek ayu nganggo hand body pemutih. Iya. Regane 150.000. Lah nek wong elek ora satu kono hand body pemutih. Lah apa? Okana. Regane piro? 4.000 menawa. 2.500 iku lebak kule. 2.500 ulage hand body wae. Wedak dak iya. Nek wedak piye? Wedak iku bocah wedok ayu mbok tukokno wedak Wardah ya moh. Latulip ora gelem. Fambo ora gelem. Jaluke ultim aduh regane 198.000. Walah. Wedak kok meh 200.000. Lah iya mergo ayu. Lah nek sing elek ora satu kono wedak larang-larang. Apa? FIFA karungan. Loh, regane piro iku? 3.000 menawa. 3.000 lebak kule teko. Lah engko nek sing elek njaluk sing ultima 2. Ora wani wong dhek elek. Wedi apa? Wedi nak tak saduki. Oh bojo kok disaduki iku. Iya, dhek rumah sak wong elek. Oh iya aneh-aneh. Ngono ya, Pak. Iya iku lagi segi wedak, segi body durung listrik utawa lipen kanggo abang-abang. Ayu karo elek yo beda. Ya beda. Nek wong ayu lipstike apa? Paling ora iku Mirabella regane 78.000. Walah. 78.000. Iya, lipen mari abang ngono kuwi. Nek wong ayu lipstike Mirabella. Mirabella. Regane 78.000. Iya. Lah nek wong elek ora satu kono lipstik. Lho, lah nek kepengin lambene abang, petikno pupus jati nom. Apa? Jompong-jompong. Tik, srek, abang dulu ketoprak wis mandes. Moh. Dek moh. Ketun kapok aku. Dek kapok? Bojoku tau tak pekno jompong malah ora sida budal mergawe. Malah ngamuk nyaku. Dek ngamuk lah apa? Perkara cangkeme bar tanggoni jompong lambene malah judir. Ya tak iso. Delalah tak dulu jompongnya ana ulere. Jompong ana ulere. Tik ana ulere. Lho wis jat godhong jati ora ana ulere. Delalah ana. Ngono ku salah kowe ya. Lah kok salah? Besok nek nak godhong jatine nama ana ulere, ulere jukuk terus emplok dhisik. Ngiras-ngiro sarapan goblok kaya. Aku mbok anggap anakan titik ta apa kok man entung iku. Lah kudune piye? Lah kudune ndek bojo dirumati sing bener ya, Bu. Dadi golek bojo sing bener. Lah perkara elek ayu ora masalah, sementing jodoh ning mangkane cah nom-nom saiki tak kon neliti sik. Nek kepengin golek pacar utawa bojo diteliti sik, aja nganti pemborosan. Oh. Ngono no aja kowe milih elek-elek apa mbok gawe cara. Wong wedok mbok gawe cara. Wong wedok iki calon ibu. Ngrumati anak-anakmu besok nyapa kok mbok gawe cara iku. Dirumati sing apik no. Oh. Contone pacaran diteliti. Diteliti. Nek wis dhewe bojo ben ra kaget. Diteliti pacaran pacarku iki ana sikile apa ora ngono. Lalu neliti piye? Saya ngomong karo kowe kok gregeten aku. Diteliti ku sifate. Oh. Boros apa ora? Mangkane aku karo saya karo bojoku apik-apik. Bojoku irite ra umum. Irit piye? Lho blonjomu sedina suwengi bojomu minuman tak pira? Oh, dipangan ya blonjo esuk dipangan kanggo awan nganti bengi tak pira? Paling iku jeng mentok 30.000 ya, Mak ya. 30.000 kanggo sedina suwengi. Boros. Boros. 20.000. Boros wong edok ngono kok mbok openi. 20.000. Mah ora kena dijak sugih. 20.000. Boros. 10.000. Boros. Sasi wis 300. Lho lah pira? 2.500 sak wulan cukup. Sedina suwengi cukup. Lho iku dienggo apa iku? Yo dienggo mangan. Mangan masa dina suwengi 2.500. Carane no? Carane piye? Weteng lesu esuk mara warung. Mara warung delok wong jajan. Yo tuku. Tuku apa dhewe 2.500? Energen sak gelas. Loh. Apa ramudeng kowe? Energen ya apa? Loh sponsor TV. Apa gunanya energen adalah pengganti nutrisi sarapan. Nek weteng mlesu, kowe ora usah mangan sego, ngombe energen wis wareg. Oh, ngono regane 1.000. Oh iya.
Lho pas pesan, makane jajan toprak turu ae. Rata jajan 1500. Iya no. Kanggo awan karo bengi. Lawan nak weteng lesu, moro warungne. Tuku energen, ganti menu dong, bosen no. Lah tuku apa? Oki jelly drink sak gelas. Lho, perincian wong urip penting. Lho, oki jelly drink. Ora rene, mangkane ketoprake metu jajan ning warung ketoprak turu tok. Toprak turu tok. Jajan ngarep warung ora gelem jajan. Oki jelly drink apa? Gelasan kaya agrak-agrak rupane kuning cedot nak serut. Sponsor TV wis ngomong. Piye? Apa gunanya oki jelly drink adalah penunda rasa lapar. Nek weteng mlesu iso ditunda. Oh. Orang arah lesu wong sing ngombe oki jelly drink. Regane 1000. Duit kari 500 nggo bengi. Lho. Duit 500 bengi nggo tuku apa? Promax sitok. Lho. Lho lah kok Promax? Gobloke. Jagane nek weteng senep. Sebabe esok karawan orang badok ngono kok. Ngono kok bingung. Edan iku. Iku lho mentret. Lah sing penting gak sugih. Dadi waske bojo mbok ploro. Iki padha karo mare ra genah karo ngantene kowe. Oh, nek mare ra genah apa? Bojo kok mbok enak jompong. Ini iso dirumati sing apik. Dirumati sing apik, disenengno. Pindane biyanipun Bapak Paijan dalah Ibu Darmini. Darmini. Lho kaya iki barate nganten kaloro dibarani raja dan ratu sehari ya coba. Gawe. Maksudnya raja dan ratu sehari ku piye? Lho, sedina sewengi kondang ana sing wani karo ngantene. Neh kok rupam Pak Lurah lho karo nganten rawani. Menika Pak Lurah bapake dhek ibune dhewe gak wani. Lho, Pak yo malah rawani no Pak Lurah rawani. Camat to rene tetep munduk-munduk. Lho. Mangga. Sebabe dadi raja dan ratu are. Oh. Nganten iki padha karo raja karo ratu. Ini iki lho bengi. Kok mau liwat kamar nganten. Paijan orang arah wani banter-banter. Pak Paijan. Kali gak? Hati-hati. Nek mblebegi ngantene turu. Lho. Tenan lho. Mas yo sesuk. Nganten wedok utawa nganten lanang turu tangi bedhog jam 2. Paijan karo wedok orang arah wani gugah. Sebabe ijeh mambu raja karo ratu kok. Lho. Oh iya. Neng nek nganti di turu kok ora tangi seminggu kok bedhog terus. Heeh. Tonggone mbah iki do alok. Aloke piye? Mantune Paijan koplak. Mbok koplak-koplakne ku piye kok? Lah mangkane yo mok sedina suwengi iki tok, ngono. Berarti raja dan ratu sehari iki sedina suwengi. Sedina suwengi tok, mangkane wong seneng-senenge dadi nganten mong sedina suwengi, nek bar kuwi yo masuk ke dalam rumah tangga. Wis bayae mikir butuhan. Iki mlete dagelan kok pinter-pinter di. Ora perkara pinter kasunyatan wong urip yo pancene ngono kok, Pak. Nek Pak Paijan nek kowe ngerti tenan. Apa karepe Paijan? Paijan. Paijan. Pa. Pa. P A J. Paijan P A I J I A N. J A N. Karepe nek P. P penting. A. Wong tua iku sing nomor siji paling penting. Penting. Oh. Nek sing A, A akan selalu menunjukkan sifat yang baik untuk anak-anaknya. Lho iku Pak Paijan iki ngono. Nek I, I ikulah yang harus dicontoh oleh semua masyarakat sini. Lah, nek J, J jangan diremehkan sebagai orang tua. Mergo wong tua iku tulang punggung keluarga. Lho, apa nih Pak Paijan? A, A akan selalu mendapat doa yang baik dari anak-anaknya. N, N nalika mbiyen jaman Pak Paijan isih bujangan diniati nabung kanggo nyenengno anake duwe gawe nanggap ketoprak. Lho, ngono. Iki lek ngapalan, iki lek ngapalan ndek apan. Lho, dagelan iku kudu cerdas, dajal kowe Darmini. Heh. Darmini ya iso. Darmini. Dar mi karo ni. Ni, dar. Dar iku darma bektine karo wong lanang. Oh. Isa. Dharma bektine karo wong lanang ora nguci wani tanggung jawab sebagai ibu rumah tangga. Pinter jebule. Mi. Mini. Mini. Mini apa? Cilik. Wak bes. Ku bes ku mini cilik. Minangka ibu rumah tangga kudu tanggung jawab sak mutuwe. Eh.
No. Ni. Eh, ni. Kok ngene kok ngene ku piye? Tak kira no ni ya. Ni. Ni. Oh, iya. Ni no no ni. No. Dan mini kok ni no no. Ni. No. Ni. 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 Nanti ni kowe ni. Kok malah mbok undang? Lah piye wong ngono sing ngaten diawur nganggo. Ni iki niat ingsun. Bengi iki ndongakno ramu ngantene ning kabeh masyarakat kene sing gelem melekan entuk barokah. Entuk barokah. Ngono. Mae-mae iki yo gak mulai sedape ngerti Mas Gendut. Apa? Ngerti nek nonton ketoprak suwengi iki entuk hadiah. Layak to ajek ning kene awet. Entuk hadiah. Hadiah apa, Pak? Lho, hadiah jak karipan, ha. Jaglan ra diantem watu. Ana paping semono ke unggahno, Dek. Oh dia kok karipan lho. Setidaknya yo ngantuk. Nah iya dak yo karipan. Ana sunan aturan yang dibuka mergo kajate kabul, niate kasembatan yanipun bapak paijan dalah ibu. Wis mangga yo bagya putra lan putrine. Lho iki saben pendak saben ana wong duwe gawe kagungan kajat. Iki ora kaya biasane lho Mas Gendut. Biasane piye? Anggapane siswa budaya syutinge Oka saka Tambak Rama. Terus apik lho Mas kemajuan syuting iki. Kemajuan ah, wis mulai dikenal karo masyarakat Pati ya. Iya, ora perkara dikenal tetep kondang. Kondange manggon apa? Yen kursi wis gawa rehab kursi dhewe. Eh maune kursi. Maune kursi jenyilah. Nyilah. Saiki wis. Mulane nek syuting-syuting ya kan meja ditumpuk-tumpuk. Terus sing nonton kiwa tengen ketutupan ketutupan lalah saiki wis lho nganggo modip kursi kursi dhewe. Oh terus saiki kemajuane neh lagi iki lho syuting nggawa payung jagani nek udan eh ngono iya no nek syuting-syuting kono udan mlayu pindah iki ajek ajek apa upama udan ora iso ajek lah kok iso syutinge ambles ora wong gak licip kok ngisore digek papak. Saka mantingan teko kabeh iki, Mang. Ya Allah. Aku nganti lali rumah aku rembang. Lah mantingan yo rembang rek. Eh mantingan rek ora. Kok jane mudeng ora? Mantingan jaken goblok. Eh mantingan jaken. Mantingan jaken. Ya rembang yo no mantingan. Yo rembang Kartini mantingan. Ya. Wah, pebok. Wah, tak juwatosi engko malah. Anu apa? Ketauroh piye Pak, penyanyi mlakune ngene terus piye Pak? Ini penyanyi mbok tukang manol. Muga Lestari ing Sambikala ora ana alangan sawi jawab apa-apa. Kok mbok dongak golek sandang. Kok mbok dongakno dengeren. Kok mbok dongakno apik. Yeah.
Mugi-mugi jenengipun sak keluarga kathah tur barokah. Amin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Monggo pinarak Gusti Putri. Monggo. Pinarak. Nggih, kula-kula. Nggih, kula Gus Kayu. Iki nggih padha kok bacaku. Nggih, niki lha pungkasan nggih. Seneng-seneng. Kor saya sadri seneng nyambut gawe kula pun mempeng. Ah, munafik. Munafik. Mempeng nyambut gawe apa mempeng liyane? Lho liyane dan nyambut gawe. Oh, ngono. Liru, mboten jujur niki lendang. Lah sing jujur piye, Nduk? Niki wae nembe mawon ngitung saweran. Oh, lah ya drijine bias ngene-ngene. Yo ora apa-apa. Iki rak pakaryan sing becik. Lan nguntung ke, rak ngono tuh kelenteng Manawi ngaturakan sugeng rawat ya monggo monggo menjalani adut ya oh, main tengah nyapa gue mana lo? Ngapa tuh gremeng kelenteng hitung saweran kira-kira oh, iya. Orang naik orang enggak Gepon monggo dipun sekecaken kula tandamel kopi. Kersake napa teh napa kopi susu? Sakura bedo. Lah butuhin napa? Toyo pedak. Nang ayo melaku wajane didilati. Iya. Ndut. Lha toyo pedak kok wajane didilati? Nggo godhok banyu. Pajen nggo godhok banyu. Ora ana kualine rusak. Wis wis. Bener teh apa? Bayi putih, lanjutkan sakit apa? Pedang jeruk anget-anget. Alah ini lah ya, yang ya ini jalan pedang jeruk-jeruknya basah. Pedang jeruk anget-anget. Ya wes, kena-kena. Ini anget-anget ini wenten jeruknya. Ngampung di pakarian musing. Monggo, dikecahkan. Ngapun tenang lho, gini. Ya, cing setia. Iji pulau sang prap. Kepiye sak musih keng sliro mapan ing kedaton malawapan. Senajan to iki mapan ana ing panggonane abdi kelengan. Remas marmraus ing dados kula sinten. Tenang. Aja mung tata bilar wae. Nanging lair tumu sing yen ingsun mulai-mulai kuwi ora jumbuh lan kahanan. Kok sakit ngiko yen ing arep sliramu matur yen remen cumondo ing kedaton Malopati. Rikala ana ing pertapan Untara Segara ndak boyong
tumuju ing praja mau. Monggo aku lan sliramu wis resmi. Mangku bebrayan agung kang sepadeji. Nanging yo ki. Ingsun durung bisa ngrasakake maduning katresnan. Pindhaning kumbang. Ingsun durung bisa nyecep madu sak jroning kembang. Banjur sok ben merisa sapan meneh. Menyewu nggih Sinten Prabu. Mawi perkawis nyecep maduning kembang pangan di kuping jingan dal. Kaya mak. Tegesipun lomban ing samodaning asmara nyecep maduning katresnan yang dalem dereng raosaken sinten. Kaya mak. Nyun pangapunten sak dringipun. Awit mawi wedal sak menika kula dereng saku sinuwun. Ya kene kudu rasak. Monggo bagya mulyane wong bebrayan. Kuwi yen wengi-wengi sepisan. Ya to. Monggo ingsun tanggung jawab sak kutu. Ingsun mulyake marang kengsi. Ora mung sliram. Sedulurmu ya Kakang Patih Batik Mat. Uga melu mukti wibawa ana ing Praja Malawapati. Kekuranganku apa diajeng? Sinten Prabu. Mai perkawis samukawis kuwi mamon menika boten wonten ingkang kira. Ning mai perkawis kedalat kali penyantai. Yang aku impang sami pedal sak niku kula dereng saged umpami kula kepeksa manah kula inci monggo ora sadengah wanita mapan ing kedaton malopan monggo sliramu kuwi endang sutaning pandi padha karo nampa kanugrahan kang tanpa pepindhah menika leres pangandika penyantel Sinten Prabu. Namun sak kula ateges saged njunjung derajat kula. Ning kuciwani kula dening saged lati kali penyantel mesinipun. Tetep durung bisa. Mbok menawi iki dening titi wancinipun sinten. Uga durung saged. Banjur kapan meneh wong? Mari minjang napa kula dening saged matur sinten. Dering saged nentokaken. Upama sliramu sun peksa. Tembung dipeksa kuwi mengko undhuhane mesti bakal. Iya. Ora dadi sebab ingsun sabar. Ya. Kakang Madrim. Kepala diarsa. Kakang Patih Batik Madrim jalaran wonten wigatos lan bebrayan kula sambung diajeng Endang Setyawati. Wonten menoh boten wonten ing keng kula sambati kejawi namung panjenengan. Kakang Madrim katuran priksa. Wiwit Setyawati kula boyong saking Untara Segoro mapan ing kedaton Malopat. Kawilang kula temanten anyar. Nanging dereng nate kula caket lan Endang Setyawati. Malah kaporo Setyawati tansah semoyo. Mbok menawi panjenengan sampun tanggap ing swasana. Mila menika perkawis menika kula borongaken dhateng panjenengan.
sawetawis kula badhe nilaraken praja Malopati, kula badhe pados panglipuring galih. Sampun, Kang. Ngejak balik Untoro Segoro. Setiwat, aku lan kowe iki kena dalan wong ajeblek. Kirim maju kiling baling-baling lungan bebasan. Diangkat derajati, siliramu didakdek ke garwa Prameswati. Sinambe lan Sinun Prabang Lingdar. Yen to bali ning desa. Apa mbalane urip rekoso meneh Adi Setiwati ya? Rekoso waten aku sanding sampean ya ora apa-apa to, Kakak. Iki dadi pawadanmu ngono. Dasarmu ngono. Iya. Tak kandhani ya. Mergo muktimu pinangka garwa Prameswari ing Kraton Malopati. Aku go melu ngrasake mukti. Aku diangkat dadi patih merangkani Sun Prabu Anglingdar. Kena diarani aku ki muntu katutan sambel ati. Kok malah ngejak bali ning desa urip rekoso meneh, he? Lah aku ora krasan kok Kakang Madrim. Dadi kowe kok ora krasan. Aku kangen ning desa. Kowe pengen bali. Tak kandhani. Wong golek gawean saiki ki ora gampang. Wong golek gawean saiki ki ora gampang. Tuladane kaya dene aku. Kena diarani aku nampa kanugrahan kang tanpa pepindhah. Aku dadi prabot ing negara. Siliramu uga kaya ngono, mukti ning gomo. Apa kurangi? Sinun Prabu Anglingdar apa paring kelawan siliramu aku? Ora ana sing kurang. Lah yen to siliramu isih ora kurang, ya kene siliramu isih lirwa. Ora ana tepi marang darmane garwa ae. Dadi kowe njak mule. Njak bali. Ora njak mule. Karo sampean. Mulya dhewe. Aku ya wekok yen ora karo sampean, Kakak. Aku ki pinangka prabot ing negara ya Setyawati. Aku kudu mituhu marang dawuh ratu. Yen kowe isih kepengin urip perkasa ning desa ning pertapan Untara Segara kok damune dhisik. Aku ya mau, Kakak. Dadi ora gelem. Lho ngono kuwi. Dikongkon mulih dhewe ora gelem mapan ing Praja Malopati kinarya garwa ning kok kuwi liru wae. Eh? Jajal ngono kuwi. Setiwat. Kang Martin. Kowe apa ora kumpang adikane Sinun Prabu Anglingdar? Sinun Prabu Anglingdar mung nganti mesgul penggalihe runtik atine. Ninggalke Praja Malmopati golek panglipur ngati. Nek nganti Sinun Prabu Anglingdar mau nemai paraloyo tumengane pati. Sing kapitunan ora mung selingkuhmu ati. Nek kowe ngorbanke kawula kabeh ing Praja Malmopati. Temekaning pati, Kakak. Ya gini ora. Pas kul penggalihe. Kakang mati. Apa? Yen ngono, aku gawe kuciwa penggalihe Sinun Prabu Anglingdar ya, Kakak. Ya gini ora, Adi. Subuh ora sakti. Apa kowe tegelan mentolo nyawang kahanan sing kaya ngono, eh? Kakang mati. Apa? Ya wis. Yen kaya ngono, Kakak. Cukup sampean ngupati Sinun Prabu Anglingdarmu monggo diajak kondur sampean matur yen aku gelem lati marang Sinun Prabu Anglingdarmu. Setiwati. Subuh diambali meneh. Subuh diambali meneh aturmu. Eh. Sampean ngupati Sinun Prabu Anglingdarmu monggo diaturi kondur. Yen wis kondur, yen wis kaya ngono sampean ku matur, Kakak. Yen to aku saguh di kelawan Sinun Prabu Anglingdar. Apa kuwi tenang Adi Setyawati? Lahir nang sing banget. Ngono ya ayu tenang kok ya. Aku sak iki sinuwun lho, Kakak. Kaya ngopo? Penggalih Sinun Prabu Anglingdar kaya ngerti kahanan iki. Ya wis,
sawetara sinirang tak tinggal, aku bakal sungsung ngecane sinembah Mbah Mega. Tinggal diajak kontur yang pinaki sambung tresno kali penjengan menawikan dengan diri pikulo nogorojo rak badhe cilaka. Wis tah kula tampan, kowe ora usah kuwatir. Mengko yen nganti konangan kelawan bojoku yo garwaku kakang Nogorojo, aku sing bakal tanggung. Aku jawab, gelem kladeni kelawan aku. Wis, ayo saiki ora sendhek kesuwen, tak ladeni. Ladeni? Iya. Masuk kamar. Mapan ing kayangan Salindra Bawana ngepasi ana ing taman bathang. Kowe padha karo nyas marang rasa. Tur meneh kula tampar, kula tampar. Cetha yen Bathari Naga gini kae garwane gurumu ya sang pikulun Bathara Nagara. Nanging ya ki kok wani-wanine kowe carmasmara lan Bathari Naga. Ateges kowe murid kang ngarep duh darbing ya kepeksa kowe bakal tak pisahake ulama krana aku ra kestu nyawang lekas. Dining kakang pitul. Prabu Angking Jaya, iki ngono ora dadi perkaramu. Ning perkaraku lan garwaku, aja cengengesan kowe Angking Tekno. Aku ora cengenges. Wis, perkara iki aku tetep ora trimo. Bakal tak pradulke kelawan garwaku.
jenengan minggah wonten ing Taman Bari. Jumbahaken dhateng pangandika panjenengan. Katuran pirsa sinten Prabu. Menawi ahli kalenggan mriku Adi Endang Setyowati purun lelados dhumateng panjenengan. Setyowati purun lelados dhateng kula. Walah, dia jeneng kedaipun panjenengan mejahi dumateng kenging menapa rikala panjenengan nggagah dumateng raga kula satemah panjenengan lebih wonten ing banta areng kowe tak untak satemah kowe tak lepek iki tenane sing luput dudu Yai Prabu Angling Darmo nanging sing salah kuwi karo aku naga kini Yai Prabu dheweke ora dolan aku yen Yai Prabu Angling Darmo kuwi seneng lan naga kini jebul sing tresno malah pikulun kulo tampar dijamak lan naga kini mulya Prabu pun gagang kurang wicaksono pun gagang luput Yai Prabu Angling Darmo matur nuwun kakang menawi kakang pikulo nagaraja sampun pitados dumateng kulo estu panjen kulo mboten lepat malah kapo duk rikala wonten ing Taman Bagindo kula tampar lan Sang Bathari Naga kin katemben carem asmara lajeng kula ngertos kahanan menika kula tampani Kyai Pasopati satemah kula tampar tumekeng praloya Yai Prabu malah pun dagang nelati gunging panuwun kentang bapa pindhan Yai kulo tambar kuwi tak sukerto ing Taman Bagindo bisa sinu mergo Yai Prabu Angling Darmo mingulan pun kakang Yai Prabu Angling Darmo nanging kakang Bathara Nagara Yai Prabu rikala kulo manjing wonten ing lak-lakan panjenengan kulo sumurup cahya sacakra manggil lajeng menika darunanipun kados pundi Yai Prabu, Yai Prabu. Tenanipun kakang kabutan jaran. Biyen aku nompo aji gineng. Diuling lan Nabi Sulaiman. Aja nganti diparingke dening titah liyane kuwi Nagaraja. Yai Prabu. Rening kuwi ratu ing kraton Malopati ratu geng budi luhur Yai Prabu. Mbok monggo pidaning Nabi Sulaiman. Aku nampa. Di tenane sing kok sawek lalakan kuwi mau aji gineng Yai Prabu Angling Darmo. Mila keparenga lunturing aji gineng kula suwun. Kok suwun? Kados mekaten. Ya, yen kaya ngono ya. Ayo tak gani. Kuwi manjing ana ing papan panembah moko bakal tak wejang ya Prabu Angling Darmo kula dereaken kakang. Sang Hyang Trimurti
Raden Wadak Geng Dumadiya Bantul Maruta Tirtolan Satemah dadi awujud badan wadah Yai Prabu Anglingdar. Duh, Sang Hyang Trimurti kawula nyuwun ing wilahing Avigenam Mestu Bangun Lagi. Kawula nyuwun Sang Hyang Trimurti aji kineng mugi kasari lo wonten ing rasa sejati ing badan wadah Prabu Anglingdarma. Pinlongo panundur ing kagesang wonten ing margining kautaman aing wilahing Avigenam Mestu Bangun Lagi. Kakang Pikulo Negoro matur suwun sanget kanthi nila legawa Kakang Pikulo nglunturaken aji nila saking menika aji kinung badhe kula reksa kados kula reksa jumlan rupa matur nggih matur Prabu Anglingdarma kula ikhlas lair batus boten sadhe ngati tak nuwun ning boten badhe kuwaringi kejaran Kyai Prabu Anglingdarma. Lajeng tata caranipun kados pundi menawi sampun kasino ngaji kita. Kyai Prabu. Dawuhing Nabi Sulaiman. Kita inggih sampun kasino ngaji kita. Tenanipun ngertos oceng satu menapa yang dipun karepake Yai Prabu Anglingdarma. Oceng-oceng pun satu menika saged ngertos sarta mirah. Aten Yai Prabu Anglingdarma. Matur suwun, matur suwun. Lajeng walalai kepalaipun kados pundi, walalaipun kados Yai Prabu. Sinrayung Yai Prabu nampi aji pangeling-eling Prabu. Bo menawi wonten satunggaling tiyang badhe nyuwun aji gineng kalih sampeyan. Aja nganti pisan-pisan kulungki. Gedhe pidananing Nabi Sulaiman ya Prabu Anglingdarma. Kakang Pikulo Negoro Jaya Prabu Anglingdarma. Wiwitan hingga pungasan menapa ingkang dados sabdanipun Kakang Pikulo Negoro badhe kula esti salebeting manut ingkang menika monggo sami sewang-sewangan panjenengan makayangan kula wangsul wonten ing kedhaton malopat nanging saderengipun kita sadputra sami wangsul-wangsul monggo sami memuji wonten kersanipun sang akar luh mugi kayangan tentrem malawapati mugi tentrem lumebar wonten ing desa Pakuwon langkung-langkung ing hamengku gati mugi tansah kalising sambikala amin cinaketaning karaharjan amin tinebening tulak sare amin mboten manggih halangan setunggal menapa kula kathah rejeki panjang umuripun monggo sami gembul bujana wiwaha Andrawina rahayu Arya Basuki Dewi Prabu Anglingdarma. Thank you.